beras, teh, gulon teh, kopi teh, ndok bola wo pangan tole, teh juga. Duit 1.000, candak pora yo, cukup pora yo. Buka, siapa bayi? Duit pun yang tinggi. Malah, duit mengomongan 1.000, kok hilang? Iso poso ki aku karo tole. Oh. Ah, ki mau tiba ning endi to iki? Aduh. Ora ana tenane. Bone ndi yo? Aduh. Golek sik ah. Aduh. Ning ndi yo? Ning ndi yo? Eh, Dul. Kenang ngopo kowe, Dul? Pak Babin, Bu Babin. Iya, kenang ngopo? Raimu ketok sedih, bingung. Orang sedih kepiye kok malah takon. Aku ki mau arep blonjo, butuhan sembako. Mumungan duit selembar 1.000. Tak kantong ini kok malah hilang to Pak Babi. Hilang ning ndi kuwi? Dul, sabar, tenang. Kuncine ikhlas. Kabeh rezeki ki saka Allah, Dul. Iya sih Bu Babin, ikhlas ya ikhlas aku. Tapi kuwi mumungan tak nggo blonjo. Kebutuhan sembako, beras, kopi, teh, gula, endok, gumangan. Anak kantin ini kira tuku. Aku ya bisa ramangan karo tole rong dino. Oh. Bisa kemungkinan malah seminggu. Wis. Bune, kue kan duit-duit lebih. Kayaknya dulu kemit 100. Ah, maksud duitku mau ah. Alah, duitku ini dompet, ini juga angel, ini tas sih. Ya wis kudu teh. Alhamdulillah, barokallah. Aku iso tuku madang, iso mangan karo tole, ora poso. Nah, iki jenenge saling membantu. Sebagai seorang muslim, kewajiban kita adalah saling membantu. Sing luweh mampu bantu sing kurang mampu, Bune. Jadi Islam itu indah. Ngono, Bune. Hei, aja diklitik ekonomi maneh. Ku nek sakmu bolong tiba maneh kuwi lho. Eh, aku sok bolong piye? Kata api-api ngene kok sake bolong? Ya ora mungkin. Tapi omonganmu ya bener juga Pak Babin. Heeh. Wis aja dikira kono. Heeh. Kayak dompet wong endi ngono lho. Oh iya, dompet. Heeh. Ayo, Bune. Alhamdulillah, jabang bayi jebule duitku ora ilang. Lali ndoko, ning jero dompet jebule. Tiwas tak kira ning kantong. Ah, berarti duitku balikna, balikna. Baliknya ke piye to? Dadi ngene Bu Babin, sing jenengane wong ki kudu ikhlas. Apa meneh wong wis dikeke kok dijaluk ora pareng, ora ilo jarene menungso. Assalamualaikum. Tur nuwun Pak Babin, Bu Babin. Dul. Dul kamu. Sore-sore balik kerja masang gendera. Aduh, segeri baratus. Yesus. Pak Bune. Gini, lu gini. Jalan-jalan yuk. Bosen aku mau wae. Kok jalan-jalan toh? Musimnya lagi kok yang ini, Bune. Ora usah lunga-lunga. Ning omah wae ora penting-penting banget kira usah lunga. Nang omah terus. Ya ning omah kan ana sing iso dimek. Nyapu-nyapu, ngepel. Apa beberes omah, apa mijeti aku kan entuk pahala. Alah, nyapu ngepel orang efek. Kok orang efek? Lah orang ubine tekel tok. Uduk keramik raket tok. Iya juga ya. Padahal ireng-ireng juga. Oh. Mijet-mijeti barang, saben dino ya tak pijeti. Engko ujung-ujunge ana plus-plese. Ya ini kok ngomongnya plus-plus. Yo nonton TV, apa maca-maca buku. Kan gue seneng maca buku dhisik, saya kira tahu maca buku. Ah, males aku Pak ah. Maca-maca buku ora sesuai karo genreku. Ini genremu apa? Aku ki seneng buku ki sing ceritane sing menyentuh hati, iso marake aku nangis Pak Buku sing iso marake nangis. Apa kuwi? Yo contone Bawang Merah Bawang Putih. Hah? Ratapan Anak Tiri. Hati Istri Yang Tersakiti. Kayak
Diono, buku hati istri yang tersakiti. Diono wae, mergo lanang esok gawe cemburu. Ya wis, gue tak gulake buku sing iso marake nangis. Sing sedih. Hah? Temenan Pak E? Iya, wis tak mangkat sedih lo. Ya wis, yeah. Tuk oke ya? Iya. Sing anyar nang toko, ojo nang barang bekas. Tak tuk oke sing oke, papat. Ya. Main marem li moco. Ya wis, ya. Tak mulai buku sih. Assalamualaikum. Salam. A few moments later. Ndi, Pak E. Assalamualaikum. Salam-salam. Pak E, sebali. Hei, Bune. Aku harus untuk buku. Ki, ada bukunya yang telu. Ki sedih-sedih kabeh. Ini dua cowok, gue gak seneng. Waduh. Mau turun, Pak E. Ki cek ya. Wah, sentek kok. Yo, moga-moga wae. Aku iso seneng maca buku iki. Nah. Juk, tersentuh hatiku. Marake nangis. Ya, Pak E? Kalo dua cowok. Uang kok senengane sedih-sedih. Uang ya seneng bahagia ngono. Sing sedih. Ya wis lah, karena senenge koyo ngono. 1 hour later. Rondone iki malam Jumat apa malam? Pak E. Piye, Bune? Iki buku wis tak waca kabeh. Terus? Menarik sih menarik. Tapi sayangnya orang marake aku nangis. Hah? Mosok sih? Nyah. Kan iso ana loro, Bune. Kono diwaca sik. Yo, tak waca. Hah? Ora ana sing marake nangis. Iris-iris brambang rek yo nangis engko. One hour later. Malah turu, Pak E. Pak E. Eh, piye, Bune? Iki buku sing kloro, podo wae, ora marake aku nangis. Hah? Nyoh. Mosok sih? Mosok dikandani ora percaya, maca dhewe. Iki karyane terkenal lho, Hermana Dibasuki lho sing aran iki. Eh, Bune, kan sono sisi mana? Dibaca kono? Mesti nangis nak sing kuwi. Palingan yo podo wae, aku ora bakal nangis. Ah, ya wis tak jajal. Diwaca sik. Yo, maca wis komentar wae. Wong kok pesimis tenan. A few moments later. Suaranya Bune nangis. Ternyata tuku buku larang-larang ono manfaate. Bune iso nangis. Aku ngomong apa mah Bune? Buku sing siji iso marake kowe nangis kan? Ora Pak E, aku ora maca buku kuwi. Halo, ora maca buku kok nangis? Aku ki maca buku liyane. Ra ono critane, tapi gawe aku nangis. Aduh. Emangnya buku apa Bune sing diwaca? Iki lho Pak E, aku maca buku tabunganmu. Saldone munggari 50.000. Ya wes, sesuk menan satu ku buku ya Bune. Aku dadi sedih. Jebule dompete, keprol. Ini dah ya. Alas, Ben lah. Orang ini masalah keuangan. Mungkin Anda sering belanja sama kayak saya. Kameramen saya juga suka belanja. Eh, senang sih, Ma. Barang-barang sepeda mahal. Eh, dijualin. Batinnya 30.000. Ini anjir. Aha, Anda punya nasihat itu. Jangan jomblo, pasti akan berpasangan. Baru lagi, ya kan? Jangan ngarepin cerai, kasihan istrinya. Ingat ya laki-laki, Anda dulu bisa jadi kayak sekarang, siapa yang mendampingi? Istri Anda kan? Makanya jangan belagu kalau kebanyakan duit. Dasar laki-laki emang ganjen.